Bol, lari tenanan lho, Bol. Iki lho wis tak tarik. Malah apet. Ngapa dak kowe numpak lho, Pe? Ini apa to, Pe? Kowe kok malah numpak iki. Ya karepku ben-benak. Terus kene ganti. Kowe ning ngarep. Kumbok polah kaya ngono. Kowe kok jeneng numpak ya, Bol? Apa to Pe kowe tambah mandek iki? Timbone ngabot ya, Bol. Lah ngono kowe mengki numpak. Jane bene gembos, Bol. Wah, iya Pe, gembos Pe. Ya, Bol. Laran sik ayo. Ya wis ya. Ora teko ngomah engko. Ada. Lempah ya, Bol ya. Awane seger, Bol ya. Terus engko kapan tekone ngomah lagi engko? Bisa teka-tekane Pe, wong jenenge nang dalan ya wabet kok ngono. Cok, kita apa lagi? Sana mental tenan. Bal, mataku ngelipin, Bal. Gini ya to Pe. Sana picek Pe. Jebul. Sik. Apa mau beri dah umum to, Bal? Jengkol. Ana, Bal. Kirapi, Bal. Ah wis. Liwat raturan. Wis saya Pe. Heh, atus ngomong, Bal. Wes, Bang. Yo, mulai aja laran ning kene nyapol. Tak ngomong laran. Dile. Yo ngene lho ya, lak ngirim ki jam-jam ya ini iki lho. Pas luwe ngene. Boleh ngasih sarapan, Bu? Yo, Pak. Di model piye iki warungmu iki? Ya digawe kaya warung to, Pe. Engko mau gawe kaya gerdu. Oh iya wes. Heeh, jan ku tak model kaya modele timbul lho. Bol. Kasmu tak gini sih. Mari sumu lho Pe ngono ka. Malah aku. Ini kurang iki. Pring. Lah kowe dhewe ora iso. Apa koyo kowe? Wong dene kok anak-anak itu. Yo, budal. Kurangnya apa akeh to, Pe? Paling 5 itu. Oh, ya wis bisa dimarekne. Lah malah pesan piye? Punang tengah tak pikul. Semarem atiku ngene iki. Wis di warung dhewe, ora perlu ider turun dalan. Semoga warungku iso rame, lancar sak teruse. Amin ya Allah. Mbah Bagong sampean kok mriki malih. Lah wingi napa dereng sampean tunggali? Sampun Dik Tuya. Lah lak pomone misalkan urung. Pekerjamu iki padha kesurupan kabeh. Lah gekno wingi sampean wis tak elingne to. Napa, Mbah? Lek nimbali emas ngono lho. Aja mbah. Wah, nggih, Mas. Terus niki kirange napa nggih? Enek Dik Tuya iki kurange.
Napa niku? Kurang suwi lek ku nyawang awakmu. Gembel. Iso ae. Lho, Mbak. Oh iya. Lah sampean lungguh ngendi? Aku tak lungguh mriki mawon. Ini Dik Tuyak tak ceritani. Cerita napa lho, Mas? Wingi iki enek dayoh mara ning nggonanku. Golek syarat supaya warung iki iso dadi rame. Ning saungkure dayoh kuwi pulih. Lah kok bengi klisikan ndak iso turu nganti sepriki ki lho ndak iso turu aku. Ya jelas ya, sampai iso turu kok teko kene. Oh iya. Maksudku ki ngene lho Dik Tuyak. Pripun? Nggih. Ibarat balon. Balonku ki ada 5. Rupa warnanya. Lah, kari sitok meledos pisan. Iya. Jadi kacau no hatiku. Iso sampean iki. Ya, sekacau itulah hatiku padamu. Wah iya to, Mas. Aku ki mau nek omah lek oke pesenan jemblem. Lek ngono aku tak balik dhisik ya. Oh, sik to. Sampean ki mau renene piye? Aku ngaku, Mas. Tak terne ae. Sekalian aku melek ro jemblemu. Gak ngrepoti sampeyan to. Ndak, Wis tak mlaku ae, Mas. Aku wis kulino mlaku kok ndek endi-endi. ojo tak terne. Oh, aku melek ro jemblemu kok. Ya wis, Mas. Pisan lek sampean roh rasane jemblemku engko ndek omah. Dane yo rasane jemblem. Ten, Apa pe? kopi. Piro? Turu. Kopi apa? Biasane ya. Nyope. Kopi, Mbak. Pak RT. Kopi nopo, Pak? Iremon. Nggih, pinarak, Pak. Nggih. Niki, Pak. Kadinaren niki wau saking pundi, Pak? Alah, kok pasar. Variatul wedhus. Oh, ngoten. Ten mriki wonten wedhus kalih mboten serna Bu, Pak. Endi lho, Mbak? Cangkemmu lho, Bol. Wah, didol minten tenan boy yo. Lah kuwi lho Pak wedhus nyauri. Ya lah, udah loro iki to. Lah iki ora madone. Lah kenapa to, Pak? Lah piye to? Daginge pahit to. Bayo aku dianggap wedhus loh. Ini kan Pak RT. Nggih, Mbak. Lu jan Pastu nguripun. Teh, Nggih, alape. iki lho teh, gane warung wargamu. Lah ampun Mas daging itu ya. Saya. Wis pokoke sak dadine. Menurut sampean ya wis pantes to ngene iki. Yes. Wis karek kurang titik iki. Kalau sing urung.
besar-besar gitu boleh. Ayo dapat lele tak singgane kan to. Ya, apa bedae lho jupukan kok. Aku ora kok pedah, Mbok. Ayo, Mbok.